jalukmu. Rongewu, 3.000. Kang, kene, wehno aku. Aja mbok wehne. Wong gedhe dhuwur kae. Kula niku dereng ngertos niku. Winih pari ketan gondel niku kok dereng ngertos. Kowe aja ngapusi. Gage gorene ndang tak gawane bali tak bayari. Kula niku mboten ngertos. Sing jenenge winih pari ketan bondel menika napa kula mboten ngertos. Kowe ngaku ora? Endi? Sing jenenge winih pari ketan bondel gorene kula mboten ngertos. Oh. Yen kelakon ora mbok wulungake. Kelakon tak rada paripeksa wae. Ora. Ayo. Boleh ora? Ayo, kula mboten ngertos. Ayo. Kula mboten ngertos, Den. Redo mawur awur-awur-wurahan tengarane ngajurit kong maguru kong soom tetek kaya butula ora pandriting turang gesti para kata ingkang dojo layu wah, ora pangling Antarja iki. Ya. Aswatama. Antarja. Antarja. Ora usah semekean. Ganggu gawe apa sing dadi karepku. Wong tuwa yen gedhane elek ngajar kawula tanpa dosa ana parigawe apa kowe? Aku mung golek winih sing jenenge pari ketan bondel. Mestine sing duwe winih ketan bondel kuwi ya para among tani. Arep tak sirnake sing jenenge pari ketan bondel ben kowe sak bapakmu ora bisa kewujudan apa sing dadi karepane. Wah, wong tuwa ora kena diman. Alung kowe bali sak wadya balamu ora bisa. Ketimbang bali alung maju perang nadan kudu dadi bathang. Tak wujude apa sing dadi karepmu, Pakde. Oh, maju Antarja.